sembah niring ulun kaparaga risang amara pengrat sahananing kang mring kanan sing tase mawe poko kang sawekong telahan iwang kanan mamuju henyang awik am astu purama sidhem om awik nam astu silat mrijiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langene mulih basta maksila stantun lawaik buddha jinantur tutur katula tulutulat ndurading paredya winursita upama prameng niskara karantun ditumiying jaman purwa mangya teka pascaraning kebutuhan purungking pralambang matumpa-tumpa marma manggeng panggung sang murwingkata sekebyar dumadi ning wayang purwa purwakane kandha linarik runtuting basa dengeng gunung musurasa yen nirasa karaos melajari ruang rasa wandi wuruhing diri ngrasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilung kaca jarweh usule nakup sang carita lu becik us gumelar jroning pakeliran ya Gusti Satria mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang kartuka wis kinur buku drateng kawasa sahari ratri yang itri bawana pura teking duk sina gilur kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad gedung lantang kartu mangkar kesini rambun ke jawa pating krembet tetu padaing kutu-kutu walang atogo burun wono yang burun tuh dadi obranan tanpa wicalan padang trawan sinari sang jiwang rendah ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kaik saya dilat-dilat bumi saya dangu sebelum sang jiwang arko atas belakaran kiri ini kabang ismu jenar kabar bawan sinari sang jiwang basonto tanam to katon ijo ruyu-ruyu amang kuning kang biru moyo-moyo pucing gunungin mulan kendanu kasih luring meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan wetawis dangu seleng kawula dasih den ora sangka ya buka karep tegal sawahi panglur sulur tatanom dote sinambi sesindenan mikul garul kune anggiring raja kayane samene nopi rembakan Samara Wangi Sang Hyang Arka Jaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dening kiblat papan nur kidul wetan kulon sinaring jagat kang saya baya dara bentuk jabur kuwung marang datang wonten ing kamadaning kuwing projeng wirata nuninggi garis 100 tangan tukale 1000 jangkep tinegu kron garing wirata dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawiti nampi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut pekating maninggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cokreng mabisik samane kinep ing jurang cara kinepung Guwa Sirung
kinarya suswing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir melari garis pinggir. Tanem tuhi juru-yuruyo angrembui koyo-royo ning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur-tandur tumangkar kawulyan dadi. Gunung-gunung bebanjaran anglang-sang langit lenggak-lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang mening tirtani. Iline pinara para kayune tinampi wadhuk pinentung-bentung kinarya angilani sawah yang pategalaning Nara Kesma. Pategalan ngoplo jengkeng angrem buyu godhongane ambyek kowe nganti kaya manglu-manglu wit-witane. Kula kumendhem pulung simpar pun kebantu sadotan kucu Cina pitukulan kang maweh sarasaning diri. Inga-inga Raja kaya Dewan Jaya ngrembaka lamun mangaglaring bangunan lamun manci sarap surya samya muli marang kandange dewi-dewi. Tatono carane kandhang gunanjing palang laban tebih saking tidak durjana cudi sami sayek saka kabdi akaru ring nusa bangsa tuwin negaring Wirata. Wana bumi bangi gunung nganggo renok someh lestari urun tumurun rah tumerah sadya dadi uruk-urukane lingkungan. Langkung-langkung lamun tinali sampun sami sanggeman sepen tebih saking dasan Sosinan-saya Wada Winada anane mumat sinamat tanto yudinayan suwiji-wiji mapan jatuh jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya. Kenging pirasake negaring Wirata iku semana lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung masih pangkula jinawi kemari pakarta tata Turaharja. Dasar guru kang gedhe bore padhang sakate dhuwur kukuse tur tatupun carane tur kasuring manca praja lasin tento wau. Ingkang asta pusarane adil bangsa negaring Wirata ora kira diucapno. Dusra mersang nata 10. Nama wis mestani jero Sang Nata Prabu Durgandana, Sang Nata Prabu Matswapati. Nalendra pepakuning bumi nganggo nganjejekaken kautamarisa juga madaning dampar kencana. Same babut permadani. Nalika semanten bilayang bayang sakyane para apsara-apsari kausal pepantri sago kang sampe semewa. Yayah roping samudra daratan. Lumatatan kanton biswanipun sang juara ngarung tutungguling projeng Wirata miwah sang jare para kadang miwah para putra. Panjang samungkut ngaglah bergagayah praite kewu anengge menika warnani. Winggeng putra anengge Raden Seta. Nalika semanten Raden Seta menggerakkan bergawe Purwapatih negaring Wirata. Negara Pepatih Nirbita. Para diganti dem jinem madaning pasewakan Pranayaka samya gandeng pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasa tatu padengkul datan peselo laber sakateng para sibuk ing jawa buta kendurun untuk umbul-umbul terangan danu yayam bondo ing bangsa labu mayung megara menti jamur barat ing bangsa rendeng tumbahing ngarangap kowe jati ngarani mangsa katiga paranding tinggal dem jinem madaning pasewakan negaring Wirata datan gedung kan ingkang ngubah samira datal mampah kapiyarsa mangsa aning mradangga miwah pangli ing maranggono Sigro amurwani pangandikan datung mangguling wijining pandika Sang Prabu Matswapati dening kababaring lesan.
aku menyarmu mangkin tanpa sirih emas murobeng langit Sritenon neng pasewakan busana maneka warna Puspeteng Udyono Meng Pancra Sarwa Rukma Ranggeng manik nara narawata Obro prabanyo kang superat kenyaring teca lelewaran ler ki alaci sireng jadet wimbo kekondo amrek
Tiuping maruta separan mangambar ongas Anjrah ingkang puspita kasilering samirana mrih sekar katong ngas kandhanya maweraras Ratnanendriya Niwangsuk mono mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ora mengkuto dhisik patih Nirbita ayo dadiake kaget penggalihmu dene sira ingsun biji ana ngersaning manira patih Nirbita nunuk iki wonten tibaling kang adhawuh paduka Gusti kula Sang Dewaji sinuwun sesembahan kula pengayuhan kula wonten madya pada prapting delahan Gusti kula Sinuwun Prabu Durgantana niki sinuwun Prabu Masapati sinuwun wonten sabda tama paduka Kanjeng sinuwun ing jawi sanget wantosing manah kula pindharan salomba pinanjering alun bebasanipun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka Gusti kula Kanjeng sinuwun Sang Dewaji sinuwun Prabu Durgantana tebih saking raos kemarasan nunuk niki kula tampi dawuh timbang paduka pangandika Sang Sinuwun Prabu Durgantana iki sinuwun Prabu Masapati nun yo patih Nirbita kadi pranggon sira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun pranata tata iki teng kaprajan putra diakit atur kelawan panjenengan ingsun samandhang aja nganti ingkang karempin patih Nirbita menawa paduka dangu bab tata rakiting kaprajan negari Wirata tarta sadotan badhe nguji wani sinuwun para kala samya sayek saya kapti akar luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Wirata mendhahipun para prajurit saking negari Wirata ing boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane kaperang sawanji-wanji praja paduka tempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula sinuwun ingkang abdi kepatihan remo kasawarung putung semoga kapandhemna diwaji sembahan kula nunuk niki yo gawe bombong penggaling sun teko jangkep kang dadi aturira ora pakaring kang utama tindakan selawase urip nggih paduka doaken badhe kula candhika jimat namung delengan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunju santa pepoto paduka Gusti kula sinuwun Prabu Masapati yo ingsun tama sira ngatur bekti kelawan panjenengan ingsun ora pangestune ingsun wae tampan ana Nirbita kula pundhan dados jimat paripi
Ndayon kasantosan. Prayoga nggone nunggu. I sampun boten prayogi. Anak anungan Indita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Seta, anakku cah bagus. Saswane sira ngersaning pun bapa padha raharja sak piseman munggir. Seta anakku cah bagus. Tansah pinanggawi dataning Sambikala Rama Prabu. Sowan kul tebih saking Urubeda Cinaketna ing kawidadan nering Sambikala sowan kula ngadhem marang Saja Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Wilujeng pisowan kula kemarang kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Yo. Kowe atur bekti karo wong tuwa, ora arep pangestune wong tuwa wae tampanono nggih Seta anakku cah bagus. Kula pundi dadosna jimat paripe ndayono kasantosan. Prayoga anggon mulungga ngersaning pun Rama ing Wirata nggih sampun boten kirang prayogi Kanjeng Rama. Seta wonten baling kadhawuh. Mesthi wae kowe kaget tak caketake sowanmu ana ngersaning pun Rama. Apa kang dadi pikir utawa kang mbok batin dene kowe kaget sowan ana ngersaning pun Rama? Aduh Kanjeng Rama. Tartentu kula kaget sotaning penggalih kula wonten moto dijeng andika ngawontenaken pasewakan agung ingkang bene kelawan adat ingkang sampun turta nimbali dumateng ingkang putra pun Seta. Rikala semanten kaget sotaning penggalih kula mboten mangertosi kula kedah alampah menapa. Tartentu kula namung saged sowan marang ngersa sing andika Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Aduh Rama Prabu, saestu ingkang kula tenggol sasampunipun kula sowan wonten Praja ing Wirata menika ingkang kula antu-antu namung sabda tama pangandika saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Kula tansah mawantu-wantu anggen paduka nyendu amuk bilih kula nggadahi kalepatan. Nanging menawi jengandika badhe paring ganjaran dumateng ingkang putra pun Seta. Saestu kula nuwun sewu kula mboten gadahi lelabuhan menapa tumrap paduka Kanjeng Rama Prabu. Mula saking mriku wonten ing mriki kula mung badhe ngrembak utawi kula nedya nungsung pawarta wonten jengandika ngawontenaken pasewakan agung wonten negari ing Wirata menika Rama Prabu. Jagat Dewa Brara. Seta wonten banget dawuh. Sayekti nggonku nganake pasewakan agung ning negara Wirata dina iki sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Aku mung arep ngrembug sak pirembakan babagan kahanan negara Wirata sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Barangipun kados pundi? Seta wonten dawuh. Apa kowe yo ngrasake padha karo sing tak rasake? Liripun kados pundi jengandika paring dawuh kados mangken. Ora tunggu sik. Bab kahanan negara Wirata sing wis ana 3 dina iki tak rasake kok beda kelawan adat sing wis-wis. Ora kaya adat sabene negara Wirata sing biasane ayem-ayem wae, tentrem-tentrem wae, jenjem, bungah. Turta kebaing kabagyan 3 dina iki tak rasake kok beda. Kabagyan sing dirasake dening para kawula Nalendra Wirata ilang Seta. Waduh. King menapa saged kawontenan kados makaten wonten ing kraton negari Wirata menika. Tartentu menawi sedaya menika awit saking kalepatanipun ingkang putra Rama Prabu. Kula aturi angukum, kula aturi paring pidana andhawaken pidana dumateng ingkang putra pun Seta. Teka patukane bali dumateng kawula. Jeriyatanipun kula menika sagah sanesipun kula dados nayaka punggawa negaring Wirata kula menika ugi putra dalem ngarsa Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ora mergo kowe kahanan sing werit jroning negara Wirata kuwi ora mergo anakku Seta, nanging mergo pancen ana suwijining perkara sing perkara iki mau nyalahi adat lan pernatan hukum negara Wirata. Waduh lajeng saking sinten Rama Prabu? Ora liya kejaba pamanmu. Pamanmu kepatihan. Pamanmu rupa kinca lan rupa kincaka. Pamanmu kincaka rupa ya rupa kinca kuwi mau gawe dak-dakaning pasulayan sing undrane ora liya nyalahi pranatan hukum ning negara Wirata. Mula ora mokal yen to kabeh kabagyan katentreman sing tak rasake ning negara Wirata 3 dina iki luntur Seta. Anjra ingkang puspita arum
Kakung Kanduhan Rimang lerena tanpa kanin yen tan tuluso amengku sang Dyah Utama Nalendra Muda aduh Kanjeng Rama kaget sutaning penggalih kula sareng patuku paring dawuh bilih kawontenan negaring Wirata menika werit awit dipun sababaken saking tumindak utawi pakartinipun Kanjeng Paman ing kepatihan nggih menika Paman Kencaka Rupa menapa diri Paman Rupa Kenca. Aduh Kanjeng Rama kula nuwun sewu. Sedaya menika menapa ingkang sampun kelampah menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Paman Kencaka Rupa menapa dening Rupa Kenca teka paduka saged paring dawuh mekaten. Tur kula nuwun sewu tigang dina menika pancen kula ngraosaken bab-bab ingkang beneh kelawan atan ingkang sampun para kawula samya gegundelan para kawula samya mboten kersa manembah marang panguwasaning dat kamurwing dat sartanipun para kawula mboten sami nyawiji manunggal tetunggalan dados tunggal ngadhem marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu Durgandana ya iki sing arep tak rembug iki sing arep tak rembug kana negara Wirata sing wis ayem ayem tata titi tentrem sinamatan daya dinayan bareng pamanmu ing kepatihan padha tumindak kaya ngono kok rasaku kok ora kepenak wae yen to sing dipatrapi pidana kuwi Rupa Kenca lan Kencaka Rupa apa ya mokal ning atase kuwi iki patih ing kepiye wae nadyan to kelungguhane kuwi patih nanging yen to aku arep merengkang karo kekarepane pamanmu kuwi mau mesti wae aku ya ora kepenak mergo aku ki ratu sing pancen ngayomi karo Nayaka Praja Punggawa negaring Wirata aja kok Nayaka Punggawa nadyan kok kawula wae kudu tak ayomi nanging telung dina iki kok kawula padha arep ndak rangkul ngayane padha arep ndak raketake pas sedulurane kok padha ora gelem iki sing dadake perkara engko gek-gek pakartine pamanmu Rupa Kenca karo Kenca Rupa ngrusak kapercayane kawula karo nata ing Wirata Prabu Maswapati. Lah inggih menika ingkang kula wastani. Menika ingkang kula tuju. Sampun ngantos ing sak mangke pakartinipun Kanjeng Paman Rupa Kenca lan Kencaka Rupa menika ngrisak dhateng asma paduka Kanjeng Rama Prabu. Lah iya, mula ngene. Mesti wae kowe ora tak omongi. Bab pakarti apa sing dilakoni karo pamanmu? Menapa ingkang dipun tindakaken dening Paman Kencaka Rupa? Sing dilakoni karo pamanmu ing kepatihan ki ora liya. Pengen nganakake adon-adon menungsa ning negara Wirata. Waduh. Tuwados waten. Ya. Yen to iki ngasih mengko jago saka Wirata menang lan jago saka Kasepuhan kalah. Wirang bebarang jenenge bapakmu. Lajeng sinten jago saking negaring Wirata? Ora liya ya mung pamanmu Rajamala. Mula seta anane kowe tak timbali mrene iki kowe tak kon golek jago saka Kasepuhan. Mergo pamanmu nantang karo bapakmu. Ayo kon golek jago saka Kasepuhan. Ning asisa ngalahke kridane jago saka negara Wirata sing wirang bebarang jenenge bapakmu Seta Jagadéwa Bathara kula nuwun sewu. Bab pawartos menika kula sampun mireng kabar menika
setunggal hari kapengker kula piyambak ingkang dipun panggih dening Paman Rupa Kinca menapa dening Paman Kincaka Rupa kalian Paman Rajamala. Kula ingkang dipun timbali kula dipun panggihi lajeng Paman Rupa Kinca kalian Paman Kincaka Rupa paring dawuh kalian Kang Putrapun Seta. Menehi dawuh kepiye? Bilih kula sampun utawi bilih kula dipun dawuhi supados-supados jago saking kasepuhan. Lajeng kula ugi tanpa rikala semanten kula mboten matur marang Sajengandika Kanjeng Rama Prabu kula tumuli pados sawung utawi jago kasepuhan. Lajeng kula ugi sampun pikantuk sawung ingkang kula wastani. Lho. Sapa? Kowe wis entuk jago. Nek ngono nggonku nimbali karo kowe takon golek jago iki mau telat. Sampun kepungkur, sampun telat. Ibaratipun kula menika sampun pikantuk jago Sajengandika nembe nimbali dhumateng kula supados pados sawung malih. Wah, sapa? Sapa Seta? Sapa jago sing mbok percaya nggone bakal nglakoni adon-adon menungsa ning negara Wirata. Inggih menika putra ing pejagalan atmajanipun Demang utawi tukang jagal pira pun risang jagal welakas. Putra ing pejagal inggih menika pun Jagal Bilawa. Jagal Bilawa. Kepiye? Kuwi wonge kaya ngopo? Kasektene kaya ngopo? Dedeke sepira, gedene sepira, menapanipun ingkang ageng. Ora wong iki lho. Gedene wong kuwi sepira apa padha karo pamanmu Rajamala? Kula mboten saged matur. Ingkang baken sinten to kemawon ingkang nyumurupi kalian pun Jagal Bilawa menika saged ndamel srana piye? Merinding ngono. Terus menika ingkang kula maksud. Wah, edan. Aku kok pengen ngerti karo sing jenenge Jagal Bilawa. Seta wonten baling kang dawuh. Ora sasuwe-suwe marata diage timbalana Jagal Bilawa kon ngadhep nang sae panjenengan sun. Nyuwun mamin madal wasilan. Rama Prabu. Ratune Ratu Utama. Patihe patelinu. Pranaya Katyasraharja. Anagare becik-becik parandene tatan mangkin palyasing kala bantu mewah bangla bangkit beta kang arepati Premkaten kula toto-toto kula diani bali dumateng pun Jagal Bilawa. Yo kon teko rene rasa suwe-suwe nyun mamin madal masan sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku Seta sing tak rep-rep pratane Bilawa.
Ron tinata trapsila Solae sami minuta taning Narendra Debya yaya wekate katinya nyanyadong wembaning sabda Jagat Dewa Bathara Seta wonten timbalan. Apa iki jago saka kesepuhan sing jenenge Jakal Bilawa ya iki? Inggih menika. Dian. Dedeke kok ping telune menungsa lumrah. Biyo. Awake semono mongko sawangen. Halo. Drijine sak lengen bayi. Miturutmu gadane sepira? Panjenengan menika menapa? Mboten sah dipun penggalih. Wah, edian. Ana wong kok gedene semene iki sing nglairke ibune kepiye? Kula mireng kabar nalika tasih bayi nembe procot lair saking nggo garba. Abotipun 20 kilo. Biyuh. Mesake mbokne inggih. Biyuh bayi lumrah 5 kilo wis ora lumrah lha kuwi 20 kilo. Ih. Menika pancen estu menika lelakonipun Jakal Bilawa. Wah edan. Ngadhep ingsun kok ora muni apa-apa. Bilawa menika atus mekaten. Menawi mboten dipun timbali tartemtu mboten matur. Mboten purun matur malih sinten mawon. Menengan ngono. Ih. Wah edan. Ning kok sik kok kaya ora tau adus ngono. Ih. Mbok bilih pancen mboten nate. Panjenengan mboten nate siram awit menika damelipun namun wonten ing pejagalan sedinten menika saged mbeleh kebo sapi sisan ling ngleti sisan ling ngirisi ulamipun menika saged sedasa ngantos 15 kebo utawi sapi biyuh. Wah edan. Mula ta ora mokal kabeh kebutuhan ana ing kraton Wirata kecukupan mergo pancen ana Jakal Bilawa. Iki pancen estu. Mila kula aturani bae dhumateng pun Jakal Bilawa menika. Ya. Wah edan. Iki aku nyeluke piye? Iki Bilawa mekaten. Bilawa Jakal Bilawa. Sak suwanira ngersaning panjenenganipun padha kanthi raharja sak praptamu Jakal Bilawa. Wah. Prabu Maswapati yo slamet aku. Lho kok ora basa iki piye to Seta iki? Nuwun sewu kula kesupen matur. Niku gandeng rimiyen lingkeng nemu menika wonten telenging wana tartemtu mboten saged basa kados sanes-sanesipun. Mboten saged mangertosi unggah-ungguh basa menika ugi mboten saged ndodhok. Sak lumrahe kawula kudu basa karo ratu. Inggih nanging Balawa menika mboten saged kula aturi nampi kemawon. Yo. Wah edan. Iki aku dijangkar karo kawula. Bilawa slamet kamu. Ya slamet aku ana kersane sinuwun Prabu Maswapati ya tur gantona. Eneng apa? Lagi wae aku tetenguk ning pejagalan. Ngenteni tekani kebo kelawan sapi. Sing bakal kudu tak jagal, kudu tak bleh, tak aturake marang kraton Wirata. Laku aku teko ditimbali ngadhem ngersane sinuwun Wirata ya sinuwun Maswapati. Iki ngene Bilawa. Anane aku nimbali karo kowe iki mergo pancen ana wigati. Kowe
Kowe rek ya wis diomongi karo anakku Seta to? Diomongi piye? Lho. Kowe didapuk dadi jago saka kasepuhan? Pancen yo. Aku ditimbali karo Raden Seta. Aku didhawuhi supaya dadi jago saka kasepuhan. Nggone bakal nganake adon-adon menungsa di negara Wirata. Aku didhawuhi supaya munggah ning Blabar Kawat Jangan Sirencang. Lah iki ngene. Apa kowe pancen gelem tenan? Apa kowe pancen gelem tenan dadi jago saka kasepuhan? Gelem. Lahir batin aku gelem. Mergo iki ngempet marang ateke Kraton Wirata, ngempet marang ateke kabagyan ning negara Wirata. Aku saguh yen to ngasi mengko Balawa kalah. Ngasi Balawa kalah nggone adon-adon menungsa karo Raden Rajamala. Aku trima minggat saka Kraton Wirata. Tenan kuwi wis tak antepi tenan. Wis tak antepi. Yo. Yen to ngasi ki mengko kowe kalah jroning adon-adon menungsa ning Blabar Kawat Jangan Sirencang. Kowe minggatos saka Kraton Wirata. Yo. Nanging yen aku minggat ora ana meneh sing ngaturke daging iwak sapi, iwak kebo ning Kraton Wirata. Oh iya ya. Ya wis kowe ora sida lunga wae wis. Kepiye? Mergo pancen iki ngempet barang jenenge Kraton Wirata, ya Gustiku Prabu Maswapati. Ya wis ora apa-apa. Yen to pancen wis tok niati lahir batin tenan, mengko ngasi kowe kalah nggonmu adon-adon menungsa, nggonmu campuh adu atose balung leting kulit karo adikku Rajamala, kowe tak kon lunga saka negara Wirata. Ngewuhke. Lho. Mau kon lunga. Terus ora sida. Terus kon lunga meneh. Wis sakarmu sak gelemmu wae Balawa. Ya. Aku gelem lahir batin nyengkuyung ateke Kraton Wirata. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk wadyabala saka negara Wirata ngewangi lekasmu? Sing jeneng adon-adon kuwi siji karo siji. Lenang do lenang. Ora kena lenang karo wedok, wedok karo lenang. Nek pancen arep wedok kudu karo wong wedok. Nek adon-adon karo wong lenang ya kudu karo wong lenang. Siji mungsuh siji, ora kena diewangi. Ya wis. Apa pancen kadigdayanmu iso dijagake tenan? Nek aku bloko wae pribadiku ora duwe keprigelan apa-apa. Aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Isaku ya mung golek kebo sapi. Nek kon ngantemi wong ya iso-iso wae. Nek ora ngasih duweni kadigdayan apa-apa. Seta, wonten dawuh. Kok mengundang gendro kaya ngene to? Iki ngantemi wong ning kok ora duwe kadigdayan iki kepiye? Kok kek gur beras-beras. Gur waton niba, gur waton ngantem. Inggih kula piyambak dereng mangertosi. Wis. Sinuwun Maswapati ora sah nakoke oke-oke bab kadigdayanku mergo pancen aku ora duwe kadigdayan. Lho terus engko kepiye lehmu arep menang mungsuh Rajamala? Lehmu arep menang mungsuh Rajamala mengko kepiye? Mbah menawa pancen ana piturunge dewa ya berarti Balawa menang. Nanging ora ana piturunge dewa. Lelakno aku minggat saka Kraton Wirata. Lan Kraton Wirata wirang bebarang senenge diorek-orek karo rupa keca karo keca rupa. Kagat risang kapirang rirangkul kinempet kambet pong dosang retaning bawana yoki tukang walang adi pong yoki tukang kutu garing yoki tukang ana sing jas wong yo Balawa yo Balawa wis nek pancen ku arep budalo nanging ngentenono besok dina Selasa Kliwon Yo kowe dina Selasa Kliwon sisuk kowe kudu munggah ning Blabar Kawat Jangan Sirencang. Yo aku njaluk pamit. Siji meneh aku ora njaluk wadyabala, aku ora njaluk diwangi apa-apa.
Aku mung njaluk sedina sewengi aja ana sing turu. Kabeh nayaka Punggawa aja ana sing turu, aja ana sing dhahar lan aja ana sing campur karo bojone. Waduh. Apa ana srana liyane? Ming sedina sewengi ngopo ora betah? Ya wis, ya wis, ya wis. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Aku njaluk donga manekunga puja-puji rasane Gusti. Ndongake lawan lekase Jagal Bilawa aja nganti ana sing turu, aja nganti ana sing madhang, aja nganti sing campur karo bojone. Sedina sewengi ngasih rampung pakaryanku. Kabeh nayaka Punggawa negara Wirata kudu saguh ndongake karo aku. Ya, mengko tak dongake. Mengko tak siaran ngumumke ndongake karo kowe Balawa. Au jalu pamit. Munggah ning Blabar Kawat jangan sinencang. Isih sok Selasa kliwon. Ya au mangkat saiki ora apa-apa. Ya wis. Sing ati-ati muga-muga lekasmu bisa unggul jroning paperangan ning adon-adon menungsa ning negara Wirata iki Balawa. Jalu pamit Prabu Paswapati. Edan sedina sewengi kok ora kumpul bojo iki kepiye karepe? Namung sedinten sedalu Rama Prabu, masa inggih mboten betah. Ya wis ora wak betah-betahke. Pak kencengi nggon kudut. Iya. Anu iki. Senengane kok ngrepoti wong wae. Nggih sedaya menika sarana kebatinan, sedaya menika urusanipun kalian Gusti Kang Akarya Jagat sak digdaya digdayani wong nek mboten linantaran donga pangestu taten mboten saged semulur anggenipun nggadahi gegayuhan. Ya pancen bener ngono sih to. Iya. Kabeh kuwi kudu linantaran usaha lan doa. Iya, leres. Ya mula saka kuwi aja pati-pati kabeh nayaka Punggawa negara sakjroning Kraton Wirata iki mengko sedina sewengi nggone baik Balawa netepi kewajiban nglakoni pakaryane kewajibane ya kuwi munggah ning Blabar Kawat jangan sinencang tanding perang tanding karo pamanmu Rajamala tak kanthi supayane ndedonga manekung puja-puja ngersaning Gusti sedina sewengi aja mandhek aja ana sing turu aja ana sing mangan. Ih ndika ngestaken dawuh. Wah ya edan pancen Bilawa kae wonge cen tak sawang otote katon kenceng kabeh. Ih. Dedeke gedene ora sebaene. Inggih pancen leres. Pamanmu Rajamala kae awake gedhe ning gajih tok isine. Peng-peng kele madang. Inggih nyatanipun sedaya menika nggadahi keprigelan piyambak-piyambak. Ya pancen ngono. Ning dikaya ngapa pamanmu Rajamala kae pancen tak akoni digdaya. Pancen kae digdaya. Kawit dhisik durung ana sing iso ngalahke marang kadigdayan lan kridahe pamanmu Rajamala. Inggih. Nanging ning embu nek engko kalah karo Jagal Bilawa embu.
Wong ya aku ora ngerteni kadigdayane Jagal Bilawa ki sepira aku ora ngerteni. Iya. Patenir Bito Mboten bangga dawuh. budal kok medho sibuk asik limbukan lho. Isih yaene iki kajengipun. Kula badhe ropian-ropian sakarepmu. Ngestaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madalah wasilan. Yo kaya sarana dawuh maneh. Patih Nirbita. Purna gantining paragilan. Arsa sang nata kundur kedaton jog saking damar sono ki napit gambaran gading. Kadharaken sang yen peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro. Ingkang sami ngambil pacaring keprabon. Kawis dinamung saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata. Lamun katon saking Mandura gumebyar candra kadya sang Hyang Surya. Sore